Kakang Kanika Putra Yayi Manikmaya kados pundi mboten kinten babar pisan bilih wonten tiyang ingkang nyidra utawi nyolong dhateng busana ing kasingetaken wonten ing Gendhoga. Waduh, lajeng kados pundi sinten ingkang mendhet kula piyambak mboten mangertos. Dipun tiltik kayangan Suralaya mbok menawi wonten ingkang mantun ngagem busana tumuli sesinglon madhet Sang Hyang Guru wonten ing Suralaya Yayi. Wong wilahe Wisnu itu penama Sidhem. Kakang Resi Kanika Putra. Berkencang. Warudayang Pak Pong, Buk Bolong kali cudhe sapa sing gawe. Punapi Adi Guru? Yama Dipati Wonten dawuh pukulun. ora ngira babar pisan yen to kayangan begitu indah. Inggih. Malah ulun wis prapteng Karang Kawidodaren. Lho, menapa Adi Guru sampun prapta Karang Kawidodaren? Sampun, Kakang, kula sampun mandi bersama. Kalian para widodari-widodari, Kakang. Adi Guru sampun gumujeng. Mangke ketawis, nggih, Kakang. Menawi ngaten, lilanana kula nderek kalian panjenengan mapan wonten ing Karang Kawidodaren. Mboten kenging, Kakang. Kakang Rada mboten entuk palilah saking panjenengan ulun manjing wonten ing Karang Kawidodaren. Kakang menawi badhe sirah menika sampun kula cawisaken peceren. Lah tenan. Supados sirah wonten ing papan mriku, Kakang. Wah, trondolo iki. Beneran rada kan kados ning peceren. Yama Dipati Wonten dawuh. piye? Pelem pertangga jiwa jambu kluthuk. Dipunirmala apa wis samapta ing gati ulun badhe dahar. Inggih sampun. Nangka kopyok ya ana. Wonten pukulun. Wah, jan makanan kayangan jan werna-werna ora pati ndugek. Lho, Kakang Rada. Punapi iki? Kok wonten atonanu titah ingkang minggah wonten ing kayangan kanthi badan sukma nglembara. Menapa wonten Kakang saking mriki sampun ketingal. Sami menek Andorante. Sinten menika Kakang? Dipun tenggo mriki mawon Adi Pramesti. Kakang Kanika Putra wonten dawuh Yayi Manikmaya mboten lidhok ujaring wong daplok cetha wonten tiyang ingkang wantun ngagem busana kadewatan. Kita sapa? Hus. Aja ngawuh gawar ngawur. Ulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru PMP. Kita sopi? Sapa? Kok wani munggah ana ing Kaiwangan Suralaya ngaku aku Sang Hyang Bathara Guru undang-undangane Manikmaya Kanika Putra. Aja ngawuh gawar ngawur. Kepengin mati mrupet mapan ana ing kawah Candradimuka. Kita sapa wani nganggo busana ulun? Ngawur. Iki busana le golek nang mall. Walah cilaka iki. Iki Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Yama Dipati. Wonten dawuh. Titah telu lebokke kawah Candradimuka. Melajar Kakang Rada Madya.